Wilujeng dalu, Pak. Ah, Jan. Mau bengi ning Madiun saiki ning Magetan. Luar biasa. Nggih. Jan piyayi laris sing nganti kaya ngono. Alhamdulillah. Piye sampean mirsani penonton ngene Kartoharjo kene, Nduk? Remen sanget, Pak Dalang. Heeh. Kok iso remen sebabe? Napa nggih? Sebabe nggih kathah sing mirsani. Heeh. Tur kabeh madhep rene ya, Nduk ya. Nggih no, Pak. Pamane ana sing madhep rono siji paling kuwi nguyuh kae. Ayo. Iki lho sampean gandeng wis terkenal sebagai Ratu Podang Kuning. Tak suwun ya sampean aja bosen nembangke kuwi mergo iki pamundhut. Nggih. Saka kadang-kadang santri Kerta Nyono. Ayo. Nggih. Iki engko ora tak buka iki ketoke hakmu engko. Ayo, lumayan kandel. Ayo, luar biasa. Mula nembangi sing apik, Ayo. Nggih, Pak. Dibawani luwih dhisik. Ya. Ya, Nduk. Nadyan wujud temong peksi Neno. Suarane rada serak-serak basah apa mergo kekeselen. Ora pancen asline bocahe suarane ngono kuwi. Ya, ya rada lirih. Ning kehebatane Mbak Umi iki suarane yen karo gamelan iki iso pleng dadi siji. Lah kuwi lho hebate. Ya, tur berkarakter ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Yen awake iki ringkih bocah kuwi jane. Angger tanggapan telung bengi mesti drop. Ayo, dadak ngeces neh. Monggo lek ngeces dadak ning Tosura lho, Nduk. Ayo. Ayo, kaya ngono kuwi. Mula yen sok-sok ana para netizen, Mbak Umi kok enggak ikut dalang siapa-siapa to Pak Dalang. Mergo kondisi awake iki pancen gampang kesel niku. Anggere bengi tanggapan sesuk kuliah ngoten niku ning sekolahan ya wis klenger nika punan. Ayo. Mula ya gandeng rada ringkih, mula ya mung melu pake Pak Bak. Ya. Ya, Om. Waswinggan Nonano golek isi podang kok ora podang kuning kok podang jenar. Jenar ki tegese ya kuning, Nduk. Gandeng ngoyak guru lagu kudu tiba A utawa O, mula ya diganti ora kuning ning jenar. Oh, ngono. Ngono kuwi. Lanjut, Nduk. Iba bunga Hari wayang dunia ning ngisi temane apa, Mak? Temane ya kuwi Panji, Nduk. Lakon Panji. Dadi yen tanggal 5 sok khusus wayang lakon Panji-panji tok. Wah, ngono. Aku arepe matur sesuk-esuk karo Mbak Uun karo Mas Naryo mergo ada salah satu dalang cilik yang pernah utawa menyajikan lakon Panji. Oh iya. Kluruke Jagon Jenggala.
tulis sindu sesuk tak sambate. Ayo, mergo ora enek apa-apane blas. Ayo, wis piye lek sing nabuh piye ben kaset ae lho. Ayo. Aja dirembuk sing apik. Yo. Nyanding bisa kalajengaken lagu Podang Kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Ya. Nyenyuwun marang Purbane Hyang Agung, mugi-mugi warga masyarakat Kartoharjo Magetan bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Ya. Yuk, Podang Kuning Umi Hafifah. Dados.
terima kasih, matur nuwun. Ya. Kayak cah kembar ya ngene iki. Kembar sial. Kembar sial ya Ya kan? Mbak Eka jan kaya komorate. Kembar damput. Kembar jambut. Lambene elek. Sinden lambene do rusak. Damput ki apa ta? Rusak. Damput napa niku? Apa? Apa? Damput. Oh, Cakep. Aku tak omongi. Kita sama-sama damput. Iya, jambut ya. ayo ngelokne aku damput tak kuwethaki ora. Uun lho sing ngomong ngene jare cakep. Oh, gugu uun ora. Oh, ini ratah ya. Kuwi pancen ya wis chemistry karo Pak Bak dadi ya senengane mleset-mlesetne ngono. Mambengi nang pinggir dhewe, wah dapoke ben kaya Mbak Darsini. Wah. Ae padha. Ya padha. Mbak Darsini padha, isan padha ngantuke saya. Ayo seragenan ta loro yo. Ayo coba. Iki tombo adem barudan, ayo. Oh ninggal katresnan, ya taren karo Mbak Eka no piye. Gelo. Oh gelo ya, ya. Diaturake dhumateng sedaya para sutresna budaya ingkang kepareng lenggah rawuh mirsani wonten ing lapangan mriki. Ya. Duet mawut nggih, ayo. Duet maut. Kembar damput. Kembar sial. Ayo. Mbak Eka kaya komorate, Aku. Mbak Tuti kaya komodo. Wah. Ngono sia-sia, anggere ada bintang tamu karo aku sia-sia. Coba ndak ada bintang tamu, Ndang. Ya Tak sia-sia. cium ya? Mbok enek apa ora karo kowe tetep sia-sia aku. Tapi kan disayang. Lho kudune bersyukur disia-sia Lah, mumpung iya. jek iso disia-sia. Ditindas. Yo, ayo diaturake lagune Gelo. Ayo Mbak Tuti dan Mbak Eka Kebumen. Yo, cacos. Apa? Di intro seragenan ngono kae lho, Mas. Sing piye kuwi? Drong. Oh enak ya, Kak? Oh enak. Iki jane sinden apa lampor to iki? Wis ting rengok. Ya wis, Ken. Ya wis, tak ngono. Ya, drong. Celup. Badai ABC asik, aha, jaminan mutu serba Rampok lho. gunatan tahan. Nembang apa? Lah jarene nggo intro. Introne kan saiki sing lagi ngeten baterai ABC. Oh, baterai ABC. Iya, Ya wis, ya delok. yo. Tik, suaramu padakno karo gamelan. Ayo. Sik to Pak yo. Lambene rong cocok. Mbak Tuti, cangkemanipun dipaske kali gamelane. Iya. Baterai ABC. Kok dadi iklan kok liyane. Apa liyane? Apa artinya malam minggu? Asik. Bagi orang yang tidak mampu. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut yang luas, cinta pun hanyut. Hanya dia, hanya dia, hanya dia. Mbak Tuti. Yang ada di dalam Jantung hati, tempat bermanja, tempatnya rindu, tempat curahan hati yang damai.
kaya sinendal atiku halo tumetes yo eka yen pancene ora tresno boyo Wah, setel cah loro iki jan wis. Ah, jan ngungkuli bedaya udan sore. Ah sinden diamput tak ya. kaya ngene Ya. goyang ka sing endi? Iki mau lho kon rap kuwi lho. Ndang gentung. Ndang Mbak Tuti. Oh, ngono-ngono. Wae kok kene rokke ya? Ya. Iya. Ayo nerokne. Apik, Tik. Wah, kena nggih denden sawah iki. Niki ngelegani Eka niku lho. Ah, Ya iya. ganti kowe Kak, ndelok egolanmu kaya apa ya? Aku iso. Iso. Ayo, bolak-balik cah loro padha hause iki to. Klop. Ayo. Iso haus lho. Kaya ngene lakonku. Terima kasih Mbak Eka karo Mbak Tutik. Ayo. Yo, saiki ngaturake karyane Raden Sosrokartono. Wah, apa kuwi? Sugih tanpa bondo. Ayo. Sing maju nyuwun Mbak Umi Hafifah, Mbak Uun karo Mbak Tutik. Yo bertiga maju ke depan. Ayo. Mengko dangdute sepisan bae. Ya, Sugih tanpa bondo.
Monggo Mas Dwi menika tembangipun sugih tanpa bondo. Nggih. Sanes Santi Mulya lho. Ayo nggih. Nah, ayo. Karya Raden Sosro Kartono. Ya yuk dados. mengkal-mengkal ngono ya, Tru. Pancen garape ngoten niku. Kendange ya ndisiki, yo ndisiki cah kendelok ora ya. Terima kasih Mbak Umi, Mbak Uun, karo Mbak Retnowati ya, nggih.